Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tempaken nami kula Riki Aditya, kula saking kelas 11 kalih. Kula arep nyeritakake cerita wayang kanthi irah-irahan antareksa sing ngesake. Antareksa minangka paraga wayang sing duwé kabisan dhuwur. Dheweke bisa jilat bekas sikil mungsuh lan langsung mati. Krisna kuwatir banget babagan kemampuan gede Antareja. Kemampuan kasebut bisa mbayani kanca dhewe sajroné perang amarga ora bisa mbedakake tilas tapake sikil. Krisna ngrencanake Krisna ngajak Antareja ing papan sing gedhe. Krisna njaluk supaya Antareja jilat salah sawijining tilas tapake sikil. Krisna ujar menawa tilas tapake sikil wong kasebut minangka tilas tapake sikil sing mbayani banget ing perang Batarayuda. Antareja langsung jilat sikil bekas. Ora suwe sawise kuwi dheweke seda. Matur suwun, kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.